Siji ayo padha ngaji loro dimen ora bodho telu sungkem bapak ibu siji loro Galu Kang Petro Wilujeng Galu aku yombone suwek terus tak cekok. Lah mengko kentane ketok. Cekok dhewe bojomu kon kerja. Boten pagah ngengean. Wilujeng Galu Kang Petro. Wilujeng Galu. Alhamdulillah iki tak batin. Iya. Atase poso-poso konjo sampean kok ngejak wayangan. Wayangan yo apa ning kali aku wis ngono. Lah kaya ning pinggir kali tenan. Lah iya, ngono elek. Ora beresmu kan wis karek untalo. Wajah. Asik Madiun nek aku ki. Oh iya ya. Wah, nggih menika pelawak aset Madiun. Nggih, alhamdulillah kelahiran Madiun. Asli Kebon Sari, Darmu teng Koci. Kok Koci nyuwun sewu Mas, saiki kula pun mboten sapa Koci. Oh, ngoten. Kula online kok. Lho. Online. Guyon. Sasine poso, Kang. Wajar. Pandhe nggih kula niku jan luar biasa. Iya. Awan ki tutup di biasane buka ngerti sasine poso awan yo tutup. Iya. Saka ngarep tutup iringan kiwa tengen yo tutup kabeh ning jero bek wonge. Oh, ngono. Ya ora apa-apa. Ora sesuai sing poso ngurmati sing ora poso ngomongin sing poso. Aku ki ngerti sebabnya aku dhewe yo ning jero kono. Oh, Allah. Ya ampun. Jebule kuwi. Alhamdulillah masyarakat Kota Madiun kompak luar biasa Kang Petro. Ya. Ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene. Lah arep madhep nang ndi? Ambok menawa nek si madhep ning Bantaran. Ning wong kene mesti gumun nek nyawang kowe. Lah napa? Jenenge wae model meo. Ora ngerti iki apa. Tapi namanya tidak senikmat wajahnya. Omongane sejeru takono bojomu dhewe iki. meo iki